Ayo semoga, ayo ya. Teman-teman bersama Gondoro campur sari mak kelinci uco tetu. Dumateng kadang sinoman mari kemarin para kadang seni rati kira-kira ono sebuah yang dipenyet ngono tak jumpa di sini. Ngono. Bila iya toh. Mas. Tiba ayo tuh yang tua itu. Penyet malah penyetan terong lah kali mas. San soyo sedep. Orang saya belajar. Iya toh. Bidarawan yo enak esok yo enak. Kira-kira sore. Ini es seger ya mas. Mbak-mbak. Tawa ibu-ibu. Lezo. Mau ngangguk boso cino ya ramudeng toh kan. Oh ngono toh. Saudara Sinoman. Iya bu. Poro. Mbak Sinoman Nayoko. Iki kita ayo ngelak kok nuwun es seger-segeran. MC ini barang ya rotok boros soalnya MC ki modal COCOT. Jadi rotok boros. Modal COCOT. Cacat ya. Ya iso kenae ngono. Nuwun es nggih, Bu. Orang ngono kok saya melas banget iku. Lah ya aku ndelok wajahmu ya melas kok. Monggo Bapak Haji Bandowi. Ngersake napa lagu napa, Pak? Ya cukup pinarak. Monggo, Pak. Ayo, lanjut. Ya, dipelajengakan mas. Lanjut ya. Saiki. Besok. Orang ngono kayak gue janjane. Yo saiki kok model men kayak gini. Mas aku yo barbodo besar lo. Keringete kan. Daging ya. Kan, keringete. Aku seneng keringete ya. Keringete ayo bareng-bareng bengi-bengi ngono. Keringet bareng-bareng bengi-bengi ya. Ayo. Awak dhewe kan beda ayo. Ya, lanjut. Nanone. Leh cepu. Ya.
suara manuk kan, suara manuk. Suara manuk. Iku rak manuk perkutut. Manuk sing piye? Manuk peking. Oh, peking. Teko-teko-teko. Kek. Duh, iku ketek ya, eh. Iku tekek. Iku dudu. Iku dudu manuknya. Ngono. Suara wedhus. Heeh. Nek suarane Kang Budu aku ngerti. Ayo Kang Budu. Ayo. Kang Budu iki dianggep ingon-ingone. Heeh. Nek enek bengi ne. Heeh. Ngono. Eh ngono. Oh, Tarzan. Ya wis apa bodo aku nyen balane munyuk. Ayo nyok. Ayo lanjut. Ayo nyok. Ora ngono. Awan iki yo dadi lakon. Dazu. Ora ana linggih sing gedhe. Heeh, kanggo opo, Kang? Ya gendongke lungkungmu. Lagi kira petuk aku. Ayo. Janjane ya tak arep para bendino. Eh ngono. Ayo guys, li guys. Rina wanita. Yo yo yo. Ibu-ibu ini kompak, langge. Cuman ese bu. Matur nuwun.